Sahur! Sahur, sahur! Dra, ndang sahur le. Nggih, Mi. Kek mamsik, engko pupuk meneh. Kayak wis tak cepake karo mimike ya lho. Loh, kok aku ora mbok cukup ke Mam sisan to, Ndra? Mami nyepakine mung sak piring tok, Bi. Berarti kan mung nyepake kula. Wah, berarti mamimu didik aku ben aku selalu mandiri. Dik, golek sapa, Dik? Kanca-kanca iki? Aija to? Iya, Oh, lah kan nek sapa to? Pak Supri. Supri. Ora kenal to, Mbak? Ora itu. Oh, ya wis, nek ora kenal bapakku, ora masalah. Los. Ini mesti bapak lu ngelakete ini. Loh, Sup, aku ki ora duwe tutuwe lho, Bos. Kok celuk Sup to? Lah jenengmu sapa? Mosok lali to, Bos. Jenengku Supra. Lah yo kan ra masalah nek diceluk Sup. Ojo, Bos, panggil aku yang komplit. Supra. He, he, he. Penggunaanku. Hah, los. Mas. Poso ora? Mas, Lah. Huh, kok iki mbok ganggu lho. ditakoni apik-apik kok diarani ngruwet. Takonmu ora pas karo kahanan kok. Loh, ora pas piye to? Iki kan sasi poso to, Mas. Lah takonku ki masalah poso. Kan ya lumrah to. Iku iki ora pas karo kahananku. Kahananmu ngopo? Karena lagi liar-liar ditakoni. Arep turu ya ning jero kono lho, Mas. Bos sampean ra ndek kamar. Duwe. Mbok turu jero. Mbok sakku to kowe rasa ganggu lho. Mbok sak-sakku to. Pakmu kejopo to, Bra? Wah, takon juragane no. Piye to ki? Lah kan sing ngerti bapakku nyambut gawe kan ya juragane to. Wah, angel tenan sudah ngomongan kau iki. Ora somongan no. Terus kowe mah ngomongan karo sapa? Karo kowe no. Berarti aku meneng wae sing ngomongan kowe terus no. Ya ora apa-apa, kene wis losok. Turu jero lho, Mas. Apa to kowe ngatur-atur anakmu piye? Sampean nek ra manut karo sing nom, wis arep manut sapa? Yasah, arep manut sapa-sapa aku. Loh, Ndra, kat mau? Ya wis sesaat tok, Mbak. Poso, Ndra? Poso no. Jos. Lah kas mah momone lho, Mbak. Malah judeg dhewe. Lah ngopo to? Sambat ngantuk. Tak saranke turun jero. Lah kok malah nesu-nesu. Ngomong jarene nek ora gelem manut terus sapa-sapa. Sik, Mbak. Karo aku apa ya ora pramanut, Mas? Kowe poso ora, Bra? Kene iki cah beragama lho, Bos. Poso no. Poso dino apa poso betul? Dok no. Wah, kowe ora los kowe. Paling aku sesuk los. Maksudnya piye? Sesuk aku mulai poso dino. Mula aku sesuk los. Lah hubungannya apa? Jare nek poso beduk ora los. Nadia. Mula sesuk aku poso dino. Nanti aku sesuk los. Terus jam 12 lho, Bra. Lah, ngopo? Jare kowe poso beduk, dan dibatalke kono. Ya kosek no. Wektune slantek lho. Lho kene wis losok. Loston. Aku berubah pikiran no. Berubah pikiran piye? Poso dino saiki wae. Ben saiki aku los. Monggo Mas Los. Wah, sik ya, Bra, tak mulai sik. Ngopo? Ya mulai no. Ameh turu. Turune wong poso ibadah. Alah, turu apa meneng-meneng batalke poso. Ya ora mungkin kene wis taat beragama. Wah, jos. Lah kowe maning ndi?
Aku meh ibadah. Oke, siap, Pra. Lah, Mister Mamon mau kemana? Biasa pelayanan publik. Apa? Mancing. Pokoknya saiki diganti pemancingan to, Mas. Jojo. Wong kok aneh lho. Meh lunga ora ngerti tujuane meh ngopo. Ya mestine ya nyambut gawe to, Le. Kerjane ngopo? Mancing. Muncang mancing. Terserah, Mas. Secara tidak langsung, kowe wis mancing emosiku. Sadurunge aku mancing emosimu, kowe lho wis mancing emosiku. Weh, supranatural wis ning kene to. Loh, Mas. Mas. Ngono. Lagi tangi wis los. Tekamu kapan, Pra? Kat mau, Mas. Wong aku wis ngomong karo Jolotot suwe yo. Sekarang ning ndi? Mulih katane meh ibadah. Kalau gue mau ra dolan ning omahku to, Pra? Kuwi malah rene lho, Mas. Oh iya, Ding. Aku ning kene acara apa? Acara titip. Titip piye? Aku dititipke karo bapakku kok, Mas. Jare bapakku lagi sibuk. Dititipke sapa? Jare bapakku sak-sak yo, Mas. Bapakmu lah saya. Lah sak Poso, Pra? yo yes no cah mau iso. Tak balik sik ya. Arep laren sik aku. Oke, Mas. Engko tak bone waijo. Mbok saiki. Tak ning kene sik, oh, Mas. Hawane losok, Mas. Apa-apa los to, Pra. Monggo, Mas los. Pak, kok golek bukane metu wae ya? Ngapa ora masak? Ora Aku yang ngarep poso-poso ini tuh Bu, males kuwi. Angger pas buka, ku mesti ngendi rame lho. Yo wong kabeh yo buka lho, Pak. Wis tak adus weh. Jon. Lho, Bos. Ning kene ngopo? Tengah turun kok. Dengaran ra ning omahku. Lah aku ora dititipke karo Pak Bugang lho. Terus kowe dititipke sapa? Jare bapakku sak-sake kok. Iya ku. Lasok. Wis mangan dong. Sorry, Bos. Ini cah beragama. Poso. Yo ini, Bos. Cah wis. Wis ning omahku ya. Kok wae, Bos? Gampang. Timbangan ning kene dhewe. Kene cah kendelok, Bos. Terus ku ning kene mah ngopo? Ngabuburit. Ning kene dhewe apa ya penak to, Pra. Karepmu? Loh, kok wis seru menteng? Kayak aku rung dipetok to. Loh, azan lagi. Kayak aku rung koi. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Alhamdulillah puasa hari ini lancar. Loh, wah durung bali to, Pra? Rung dipetok kok, Bos. Lah aku wis batalke durung. Durung, Bos. Aku ora nggawa sangok. Wah, kowe iki mbok ngomong ket mau to, Pra. Yo, Lah kowe wis, Bos. wis tak batalo. Makasih ya, Bos. Ya. Berbagi kuwi kudu dilandasi rasa kang ikhlas. Mergo nek ora ikhlas awake dhewe sing bakal rugi. Selamat datang, wahai bulan suci. Ramadan datang kembali.
akan diri berpuasa akan kita jalani. Bebetan sarung nganggo klambi dawa poso rung rampung kok wis mikir padha nganggo wong sing ora kawar-kawar poso rung rampung kok wis geger THR Mikir baju lebaran ojo kasusu, pikir tuku panganan ojo kasusu, mudik neng kampung halaman nawa itu sama